Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirlah di syabat rasulina, sahur sahur rumah. Rasul syabu tinggal membina jalan sekolah di bina rumah syabah membina barisan dan jalan sahih. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Maliyamuddin liyamiram tibiyamir sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal makolatu tawi makolah asati satu kang asati sata serota kang kaping 16 iku an ba'dil hukamai saking setengahi ahli hikmah rahimahullah ta'ala dawa baina yati taqwa iku ing dalem ngarepe taqwa ai amama takwa tegese ing dalem ngarepe takwa khamsu aqobatin utawi limo piro-piro dalan rumpil limo piro-piro dalan rumpil ai maso ida tegese piro-piro dalan kang munggah dalan kang munggah man utawi sabane wong iku jawaza bisa nglewati sapa manha ing khamsu aqobatin aitil kal khamsa tegese mengkono-mengkono limo nala nala mongko merkoleh sapa man at-taqwa ing taqwa wa hiya utai taqwa iku tarku muradatin nafsi tinggal piro-piro perkara kang den karepake nafsu wa mujanabatu nahyillahi lan ngedoi cacegahane Gusti Allah Ta'ala. Makol ini makolah ingkang nomor 16 dipun dawaken saking Ba'dil Hukama iki asmine Abu Turab sama pengen ngerti jenenge Abu Turab. Nah Abu Turab niki dawuh nek baina yadayya taqwa khamsu aqobatin. Tiang kok pengin ngolehne jenenge takwa, pengin diarani wong sing takwa kudu iso nglewati perkara limo niki. Maksudnya terus sadrengi tiang niku takwa kudu ngerti enek limang perkara sing kudu dilewati. Maso ida man jawazaha aidil kal khamsa nalat taqwa sapa wonge iso nglewati yo bakal ngentukne jenenge takwa sing sak temene takwa wa ya tarku muradatin nafsi wa mujanabatu nahyillah. Nah takwa niku napa kathah sanget ingkang napa nakrifi salah setunggale to mriki dipun dawuhaken nek jenenge takwa nggih menika ninggalne perkara-perkara ingkang dipun karepne kalian kalian nepsune kula kula panjenengan. Wa mujanabatu nahyillah. Tur nggih ngedohi napa ingkang dipun cegah kalian kalian Gusti Allah. Awaluha utawi kawitane khamsu aqobat iku ikhtiarul syiddati milih rekoso ayyusikoli tegesi abad ala nikmati ngalahake ngatasi nikmat ayyutamatu i tegesi ngalap suko utawa enak-enakan wataniha utai kaping pindu nih khamsu aqobat
iku ikhtiarul jadi milih payah payah bi fathil jimi kelawan fathah jim ayil ayil masyakoti tegesir koso. Kang pertama pun dawuhaken tiang saderenge ngelampai jenenge takwa, tiang kudu pertama niki milih jenenge kangel. Tiang arep nglakoni takwa niki berarti tiang arep kangel, arep kangelan. Ayo sikoli alam nikmati ketimbang milih nikmat utawa enak-enakan. Maksudnya nopo nggih milih tirakat ketimbang ngejar nikmatun. Nikmatun yo gampange ngoten. Milih tirakat ketimbang ngejar nikmatun. Nah, nikmatun yo. Wasaniha ikhtiarul jahdi. Kan nomor kalih nggih mriku tiyang kudu milih jenenge tenanan ala rohati ketimbang tiyang niku layah-layah. Terus yang kok badin yang ngelakoni takwa niki kudu nopo milih tenanan ngelakoni ibadah ketimbang layah-layah timbang layah. Tiang arepe takwa berarti tiang niku arep ngelakoni ibadah sing tenah sing tenanan. Aiza walita abi tegesi ilangi kangelan wasali suha utai kaping telune khamsu akobat iku ikhtiaru zulli milih ino ayat dufi tegesi apes alal izi ngatasi mulio ayat kuwati tegesi rusa wal gula batilan ngelindi. Nomor tiga yang kok pengen melakoni takwa kudu milih jenengi zul zul niku asor ayat dufi maksudnya apes alal izi ketimbang tiang niku milih mul mulyo maksude napa maksude andap asor mboten gumeh mboten gumedhe tiyang takwa niki dawuh Ibnu Umar Abdullah bin Umar napa at-taqwa alla taro nafsaka khairan min ahadin. Jenenge takwa niku nek kapane awakmu ndelok awakmu dhewe niki gak luweh apik teko sapa sapa ae niki tiyang diarani engkang tiang takwa. Makanya temui pun tahu kenek ikhtiaru zulli alal izi terus andap asor buatan kumah kumedi ayil kuwah wal golabah warobi uhaw taika ping papate hom suakoban iku ikhtiaru sukuti iku enten asmireniku Maimun bin Mihron ikin dawuhaken nek layaku nur rojul takian tiang niku mboten diarani tiang ingkang takwa sampai nopo hatta yakuna asyadda muhasabatan min ahihi asyahih. Tetes tiang niku mboten kok diarani tiang ingkang takwa kecuali nopo telitine setitine niki ngalah-ngalai koncone sing cetil. Mesti setiti karo awake dhewe. Ngisap awake dhewe niki ngluwihi cedile kanca. Kancane. Makane dipun doaken tiyang takwa niku nggih pun mesti tiyang niku andap asor mboten gumedhi. Mergane nggih tiyang muhasabah niku kan nggih ujung-ujunge nggih bakal napa rumongso rumongso awak ibin ini kirang sampai akhirnya boten rumongso nek enek wong siji sing luweh elek ketimbang kiambah kiambah ini asyari asahi wa khoms wa robiu hautai kaping papati khomsu akobatiku ikhtiar sukuti milih meneng alal fuduli ing atase leluhihan bahwa utai fudul iku ma perkara la khaira kang ora ana kebagusan iku maujud fihi ing dalem mah minal kalam isa geng guneman. Nomor 4
Sakdurunge tiang niku nglakoni takwa, tiang kudu milih jenenge sukut alal fudul. Maksudnya nopo? Maksudnya tiang niku ninggalne ma la khaira fihi minal kalam. Omongan-omongan utawa ucapan-ucapan ingkang boten enten ganjaran utawa boten enten faedah faedah. Wa khamisu hautawi kaping limone khamsu akobat iku ikhtiarul mauti milih pati alal hayati tinimbang sake alal hayati ing atase urip. Nomor limo sadurunge tiyang nglampahi takwa, tiyang kudu milih mati ketimbang urip. Maksudnya nopo? Maksudnya ngeten. Maksudnya mati nggih menika saged ngekang hawa nafsune. Ngekang hawa nafsune. Sampai besok entuk kenikmatan sak sampune tiyang niku sih. Situ. Maksudnya ngoten. Makane mriki dulane iki. Wal mautu utawi pati inda ahlillahi ing dalam mungguhi ahline Gusti Allah Ta'ala iku kom uhawa nafsi maka hawa nafsu. Faman mongko utai sapane wong iku mata mati sopaman an hawa husaking hawa niman. Fakot haya mongko teman-teman urip sopaman bihada kelawan ikilah nafsu. Nah al maut temeriki ini ku miturut tiang-tiang engkang makrifat dengersane Gusti Allah nggih menika kom uhawa nafsi maka ngempet utawa ngekang hawa nafsu. Mboten kok mati tenanan mesti ngoten. Faman mata an hawa tiyang kok saged ngendhalekne saged ngekang saged ngempet hawa nafsune fakot hayya bihadza uripe bakal penak. Nggih niku urip teng alam donyane utawa besok teng akhir. Teng akhirat mesti ngoten. Terus tiang takwa niku renorno. Takwa kiyambak niki enten limang derajat. Maksudnya niku tingkatane enten enten limo. Ingkang pertama niki pun dawuhaken ayat takyal abdu al kufro. Niki paling pertama tiang takwa nggih menika tiang ngedohi jenenge kufur. Tiang ngedohi jenenge kufur. Wadzalika maqamul Islam. Nah niki ingkang pertama niki diarani maqamul Islam. Karena nomor kalih ayat taqiyal abdu al ma'asi wal khurumat. Takwa ingkang nomor kalih nggih menika nek kapane tiyang iso ngedohi kemaksiatan lan perkara-perkara ingkang dipun haramaken. Niki tingkatan sadhuwure niku wau. Kang pertama niku wau. Niki dipuntahakan wahuwa makom taubah. Niki diarani makom makom taubah. Karena nomor tiga nggih menika ayata kial abdu asyuguhad wahuwa makomul warok. Saat duri malih enten tingkatan takwa nggih menika nek kapane tiyang saged ngedohi perkara ingkang boten jelas halal lan haram harami utawa nggih bahasane nggih subhat niku wae. Iku tingkatan nomor tiga. Nomor papat ayat taqiyal abdu al mubahat wa huwa maqamu zuhdi. Nek kapane tiyang niki ngedohi perkara-perkara ingkang mubah utawa ingkang angsal kalian Gusti Gusti Allah. Niki maqamu zuhdi. Nomor gangsal wa ayat taqiyal abdu khudura ghairillah ala qalbi. Niki paling mentok mentok-mentok ke derajat takwa ke menikah naik kapane tiang niki ngedoi nopo mawon engkang enten teng lebete atine sakliyane Gusti Gusti Allah. Takwa engkang pembahasan ini paling dhuwur ning paling dhuwur paling dhuwur. Nah sedoyo niki tiang kok pengen ngelampai niki kudu duwe limang perkara niku wae. Tiang pengen ayat taqiyal al kufro ngedoi kufur mesti nopo mlebet agama Islam semisal ini. Tiang pengen ngelampai agama Islam nggih kudu ikhtiarul jadi
Nggih kudu ikhtiyaru zulli. Ikhtiyaru ikhtiyaru. Nggih kudu ikhtiyaru sukut al futur. Nggih kadang-kadang nih enten salah sebagian tiyang niku nggih nek ngomongnya niki nyapa to gak gelem nopo agama Islam pas nek Islam nyapo-nyapo gak oleh kan ngoten. Katanya nyapo-nyapo gak oleh. Nyapo gak oleh. Ini gak oleh ngono gak oleh beten karo aku muliani semisal kan enten mawon tiang enggang omongan ini ngoten ngoten niku nani tiang pengen mlebu Islam tok niki nggih kudu limang perkoro khomsu akobat niku kudu dilakoni salah setunggale nggih tawadhu niku tiang kok gumedhe gak duwe rasa tawadhu yo wis jenenge Islam mboten bakal mlah kok duwe gumedhe jenenge Islam mboten bakal nomor kalih gitu gua. Semisal tingkatane tiang ingkang nomor kalih takwane niku kan ngedohi kemaksiatan lan ngedohi perkara ingkang dipun haramaken. Tiang nglakoni niki niki nggih butuh khomsu akobat niku. Ngedohi maksiat termasuk nggih menika mboten ninggalne perintah Gusti. Gusti Allah. Tiang ninggalnya perintah Gusti Allah berarti tiang niku masih maksiat. Nah, contohne iki penake ngomong. Tiang diarani maksiat iku nek kapane ninggalne kewajiban salat lah semisal. Niki. Takwa ing ana nomor kalih nek wau dipun dahaken wong nek kapane iso ngedohi kemaksiatan, iso ngedohi perkara sing diharam. Haram. Niki lagi tingkatan nomor ka nomor kalih. Nah, tiang kok mboten tenanan nek ibadah tiang kok mboten duwe rasa tawaduk tiang kok sing pertama niku kok mboten milih jenenge rekoso mboten milih jenenge kangelan nglakoni itu ya wis mboten bakal saged ngedohi kemaksiatan sing salah sijine yaiku mboten ninggalne perintah Gusti Gusti Allah. Niki enten terus niki damel awake kiambak mawon niki. Terus damel awake kiambak. Tiang-tiang ingkang takwa niki enten tondo-tondo niki. Tapi niki mboten kok terus damel nilai wong mboten. Damel awake kiambak mawon. Kira-kira aku ki wis termasuk wong sing takwa utawa durung. Di ahli takwa niki enten alamatin yu'rafu nabiha karena nomor setunggal nggih menika asabru idal bala salah sijine tondo tiang niku takwa duweni rasa sabar nek kapane kena coba kena bala kena musibah nomor kalih arido bil qada lilo legowo karo napa ingkang dipun mesthekaken kalian Gusti Gusti Allah. Niki mboten babagan rezeki mawon sedoyo bojo sembisal rek sami terus mboten babagan duit bondo utawa kendaraan mawon sedoyo ingkang sampun dipun pastekaken kalian Gusti Gusti Allah kudu lilo kudu lego berkewo. Nek pengen diarani wong sing tak, wong sing tak. Nomor tiga wa syukru indan ni'mah. Duweni rasa syukur rumangsa matur suwun kalian nikmat ingkang dipun paringaken kalian Gusti Gusti Allah. Napa kemawon nikmat nggih nggih ngoten niku nggih mboten kok terus babagan rezeki utawa dhuwit mawon tapi nggih sedoyo termasuk diparingi sehat, termasuk diparingi waras, waras jasmani rohani nih semisal nomor babat ya menikah wa tazallul li ahkamil Quran tondo nih tiang engkang to engkang takwa ya menikah tunduk kalian hukum-hukum engkang enten tentang lebeti Al-Quran ini tondo-tondo nih ini terus niki nggih damel awak iki ambak ya ya terus mboten
boten terus damel nopo nilai wong liyo ya boten damel awake iki ambek sumbal mautu nuli utawi pati tetes jenenge takwa niku kadang niki yang centeng Quran ini kan kebutuhan dawahkan ittaqullaha haqqa tuqatih ittaqullaha haqqa tuqatih takwa dengersane Gusti Allah sak temene takwa dengersane Gusti Allah. Nah niki kuwatah dari ulama maksudnya nopo niki kuwatah intine kula panjenengan mboten kuat intine kula panjenengan mboten masih yang tiang niku diparingi umur piro kemawon ewon tahun semisal gak bakal iso hakko tuko tuko bisa tenan di takwa tengersane Gusti Gusti Allah. Nah, niki ceritane akhirnya nopo para sahabat niku sowan teng Kanjeng Nabi terus dawuh teng Kanjeng Nabi akhirnya kalian Gusti Allah dipun turunaken ayat ngene fattakullaha mas tatotum takwa tengger sari Gusti Allah sakuat sakuat makane nggih kalian berulama dewa dipun paringi tingkatan-tingkatan di Allah tingkatan takwa sing pertama yaiku ngedohi kufur sing keloro yaiku ngedohi kemaksiatan sing ketelu ngedohi perkara subhat sing kepapat ngedohi perkara mubah sing kelima ngersi'i ati saking kelian Gusti Gusti Allah. Nah hakko tukotih niki menawi gih nomor lima niku wau ngersi'i ati re saking kelian Gusti Gusti Allah. Mboten bakal kuat ya dan bakal kuat nek gak kuat ya wala tamutuna ila wa antum muslimun ya nek ancen gak kuat ya ojo mati kecuali awakmu agumuni is selapun. Aduh, enak ini. Sumbal mautu yang kosimu arba ada aksamin mautu ahmar wallahu a'lam. Rukalam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.